mergo sejatine makhluk menungso iki diwehi sesuatu sing khusus karo pangeran lho. Yaiku apa? Ya akal pikirane iki. Sing dadekno menungso iki termasuk makhluk sing paling sempurna. Sing diciptakno Gusti Kang Maha Suci. Kenapa kok iso ngarani sempurna? Ya mergo makhluk ciptaane pangeran contohnya apa? Hewan tanduran, bangsa lelembut, bangsa jin iso tanggawe nuklir. Nah, iso tanduwe inisiatif gawe gempa bumi. Iso duwe inisiatif gawe gunung meletus, iso gawe inisiatif gawe roket rudal sing iso menghancurkan bumi sampai separuh. Lha iki menungso utuke wis berkembang pesat lho. Bahkan sampai utuke menungso saking pinter, saking cerdas, saking jenius itu, sampai sing kuwasa sing nyiptakno ora dianggep. Mergo dhek rumangsane wis kuwasa.